Rang gurung dedel kulitmu. Turun ceklek balungmu. Ninggalake pabaratan. Ayo. Lacut dong. Sampun ngino kalih Joko Umbalan mangun. Menawi ndika mboten kenging kolemokaken. Oh, bare tegel kalian Pak. Saya ngabangake kuping. Maju pepeh. Kanjeng Adipati perang tanding Adipati Tuban ke Senopati Mojopahit kalian lumaksud selamat nanging wonten satengahipun palugon katuran besok tuwong piandel ageman dalem gawah sinuwun Sendika Kanjeng Adipati. Walah. Kanjeng Adipati. Wong piandel ageman dalem gawah wonten saklinggiripun Bantala. Sakmenika mancil mau dados sela. Sae. Kanjeng Adipati Ronggolawe ketiwasan Kanjeng ketiwasan kepiye kula makutha ageman dalem gawah wonten ing Bantala ayo ora kabeh pundutan sendika Kanjeng sendika walah
kula lurae. Aku terus kepingin Paman Adipati Rangga luwe ing Kabupaten Tuben Baranamo tandange kaya banteng kecaton yo Kula percaya menawi panjenengan tanding kalih Dipati Rangga lawe boten saged menang. kaya apa kelakon aku cabar Nuwun sewu. Gon tunggayo Putri Mojo kuwe yo Saged Jalaran Rangga lawe niku gadah piyandel ingkang ampuh. iya Ingkang nami Songsong Tunggul Naga. samsung Boten saged menang ngono ya yo Neng nyuwun sewu. Wah, yo kula kemutan lurae. kowe sing pinter yo kayaknya Napa panjenengan boten kemutan? Piyandel peparingipun Dipati Ternate Kakang Raja Jarmu Jarumuka gadah piyandel menika ingkang nami Naratabala utawi Panah Sewu. Menika ingkang saged mengsah Songsong Tunggul Naga lurae. Naraja Bala paringane Kakang Raja Jarmuka ing Ternate Nggih, kuwi panah sing ampuh ya yo leres coba pundi tak gunake yo ngestokaken jauh. iki Menika Naratabala tanganke song-song badhe cepol. Cih, Lamun jeneng sira pengawak Praboto Kendit mimang kadang tiwo. Natah mendat sidoro menteng. Tegas bapak paluning pandi sejaning kulindo. Ayo umbaran. Adepono Rangga lawe. Ayo nono kridane Rangga lawe. Langsung hati mati. Langsung hati mati. Sok-sok tunggal dong. Panas. Sok-sok tunggal. Waduh. Kiai Tunggul Naga obat. Kiai Tunggul Naga obat. Sakit. Waduh. Sakit. Mati. Balik. Mas panuling panci soto kowe wong tuwa. Boten kanjeng. Kula ikhlas nderekaken panjenengan. Senajan to kula ketaman panah raja. Kanjeng Adipati. Namun kula kemutan kalian anak kula.
anak kula nembe kemawon ngandhut siponang Jabang. Sakmenika sampun lagipun siponang Jabang lair. Kanjeng, namun kula badhe titip peling kalian ulan panjenengan. Atur sobat. Menawi benjang laipun anak kula perang sabil babaraken. Menawi lair wujud jalu panjenengan. Mongso borong anggenipun paring tetenger kalian wayah. Nanging panjenengan. Nanging kepi Menawi anak kula anggenipun lairaken mangke lair awestri jenengan kita lupa sukses badhe kula sukani tetenger Sri Hune. tak merekani korbanmu marang aku. Ora kitang jeneng sira mung abdi jurut nongso. Nanging wong sobat wenang nomo gelar pahlawan ing Kabupaten Tuban. Karyo Basuki wong sobat. Durung rampung pakaryaning Runggulawi. Umbaran!